sadar ya nduk ya sing ati-ati sing padha brikel aja gila ngopeni wong tuwa lara aja gila pengen ngedusi Pak Mbokmu sing wis ora iso apa-apa seberapa lama sampe ngedusi dulan sing luwih suwe nggone wong tuwa gedhekne sampeyan dulan sampeyan ngedusi sampeyan nglambeni sampeyan terkadang saiki wong tuwa lara anak nyedhek padha remoh kabeh gila rungokno si iri pangeran katonmu ya wong tuwa uripe aja mbok sia-sia mulyakno seneng lan bungakno supaya uripmu oleh ridho sallallahu sing dalane pangeran Katon yo bapak ibumu yo lerenono nek munyi-nyi lerenono nek munggetak lerenono nek umisuwi lerenono nek kowe mula sara ya kae pangeran Katonmu ya nak mulyakno senengno lan bungahno supaya uripmu oleh ridho ya Allah atine jogonen sing utama duwe nek iso cukup ana karepe ayo ndang laksanakno mergo ngucapi iku satu Allah sallallahu seneng atine wong tuamu yo nak dongah atine wong tuamu yo nak lamun kowe sugih cukup ana nak nek kowe pengen mulya donya mulyane wong tuamu nek kowe pengen sugih donya sugih atine wong tuamu